Nggih. Niki Napa nika sesedeman? nggih. Nek sesedeman iki pandemene sinten Kang? Nggih. Nggih. Nek karo piyambak niki nggih. Nek karo piyambak. Nggih. Oh ngaten. Niki nggih enten. Oh monggo. Pak Ngon monggo. Kersane niku. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Sakiti Sugeng Rawo. Monggo dipun perawatan Mas Sidatan iku. Kang Sis, Sugeng Dalu Kang Sis. Dastra Budaya. Tama channel matur suwun. Putra
sesedeman wis kapiyarsa